Orang sing tembus belum ceramahku tadi belum. Apakah kita akan menanyakan ke sana, Mas? Mau bicara ke sana atau gimana? Ini rong netes sih. Pak Gatot diteteske wilayah mriki wonten juragan napa mboten Pak Gatot? Nek wonten naminipun sinten? Mirsani napa mboten? Pak Sagio. Wah, pas jumbuh karo asmane ya Sagio ki Sugio. Amin. Pak Sagio kang pundi Pak Sagio? Heeh. Mulane menika juragan. Juragan apa, Mas? Atase juragan nek ra nyawer ya bangetan. Oh, wonten mriki wonten juragan mboten Bapak Ibu? Wonten kang pundi? Nang pundi? Mesti nek ditekoki ngene iki ora ngaku, Mas. Sok izin. Iya. Ya. Oke. Tarik nopo lagu. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang spesial untuk siapa Mas Nanang lagunya? Heeh. Gus apa? Gus sing nyanyi. Oh ya ampun. Oh iya. Sing endi? Menika yoga-yoga dereng prolo kromo sedaya. Dereng. Apa? Iti sapa iti? Iti kae. Kudu sing tae. Ayo kenalan dulu. Kowe kenalan kalau itu. Cepat kenalan. Kayak aku nek kenalan ngene iki lho. Kenalan Mas, namine Mas sinten? Oh Mas Roy. Coba kowe kenalan. Iti kenalan kalau Iti. Salim dulu. Heeh, sing apik nek omongan. Iya, oh, pengendangmu Pak Ayu, Mas. Oh, Pak Ayu. Piye nek kenalan? Aduh, heeh. Loh, aku iki wae. Ganti, Mas. Wis tak kandangke wingi, kok ganti iki. Pek-pek kowe tersingkirkan, Pak. Mas Sahrul Kepek Yulianto, kowe tersingkirkan. Salahe kowe dino iki ra iso. Kowe tersingkirkan. Oh, kalah. Mas Kepek kalah. Nggih, ayo wis. Ayo, atur. Raimu yo jangan bangun kuwi ya. Oh lah.